Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fatimma alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang menika kita saged thalabul ilmi, mencari ilmu bersama-sama. Keranten mencari ilmu itu hukumipun boten sunnah, tapi hukumipun wajib. Sampai kapan mencari ilmu itu hukumnya wajib? Sampai nyawa kita lepas dari badan. Jadi tetap wajib. Saya sudah tua Pak Jamal misalipun nggih, tetap mawon wajib. Tetap wajib nggih. Sampai nyawa sudah lepas dari badan kita, nembe boten wajib. Terus kita niatakan talabul ilmi insyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat 16 nggih insyaallah. 16 nggih. Kita waos saking ayat pinten Pak Paki? Kita baca dari 13 nggih. Wa asirru qaulakum nggih. Dugi 19 insyaallah. Moga kita waos surah Al-Fatihah sesarengan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asirru qawlakum awijharu bih innahu alimun bidzatis sudur. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqi wa ilaihin nusyur. Aamintum man fis samai ayyakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur am amintum man fis samai ay yursila 'alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Walaqad kadzdzaba alladzina min qablihim fakaifa kana nakir. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tadabbur menika dados kita nika napa nggih berusaha untuk memberikan pengertian ayat-ayat Al-Qur'an menika mesti nyambung kalih ayat-ayat alam. Mesti nyambung. Nggih. Wonten teng Al-Qur'an disebataken tentang langit misalipun. Mangke panjenengan pirsani langit nika nggih sami napa ingkang disebataken teng Al-Qur'an, tidak mungkin berbeda. Ayat Al-Qur'an menika disebat ayat qauliyah. Lajeng ayat atau alam semesta menika disebat ayat kauniyah. Nggih. Kauliyah kali kauniyah menika gathuk. Dua-duanya itu gathuk karena memang ingkang damel nika Gusti Allah. Kalih-kalihipun. Dua-duanya yang menciptakan Allah Subhanahu wa taala. Mboten mungkin mboten gathuk, mesti gathuk. Mesti gathuk, nggih. Wonten teng enjang menika nggih sami insyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kala wingi sampun kita bahas manusia diberikan fasilitas yang nyaman. Dzalulan famshu fi manakibiha. Berkendara bumi menika nyaman. Tidak pernah wonten gronjalan niku wonten-wonten. Nggih. Panjenengan nek numpak napa menika wonten gronjal-gronjal niku mboten enak. Nah, tapi ternyata naik bumi menika panjenengan nyaman. Panjenengan wau dalu sare. Sekeco nggih. Tidak ada gangguan apapun nggih. Bumine mboten goncang. Bumine pun mboten ngronjal-ngronjal mboten Bapak Ibu sekalian. Yang paling nyaman adalah berkendara, berjalan tapi mboten kroso. Katanya mobil yang paling bagus itu adalah mobil yang kita masuk di dalamnya tapi tidak terasa berjalan. Walaupun mobilnya berjalan katanya begitu. Mobil yang semakin mahal, mobil ini mekaten Bapak Ibu sekalian, semakin nyaman dinaiki. Tapi ternyata ada yang lebih nyaman, yaitu naik bumi. Mboten kerasa. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Tapi biasanipun ingkang nyaman menika ndadekke kita lali. Membuat kita itu lupa. Biasanipun mekaten. Fasilitas napa mawon yang membuat hidup kita nyaman itu menyebabkan kita lupa. Kathah-kathahipun mekaten Bapak Ibu sekalian. Orang diberikan kekayaan, ngoten nika lali mboten salat misalipun nggih. Misal orang diberikan jabatan lupa dengan tetangga misalipun mekaten. Bumi nyaman ngaten niku membuat orang itu lupa apa tujuan hidup di dunia. Niku lali piyambakipun menika. Tujuanipun nggih punika ibadah. Ning ibadahipun mboten dilampahi karena saking nyamannya. Nah, ngaten niku. Sesuatu yang nyaman itu membuat kita lupa, Bapak Ibu sekalian. Sering-seringipun mekaten. Nggih. Dados dipun ciptakaken Gusti Allah menika, kita diciptakan oleh Allah itu naming beribadah. Untuk beribadah. Ngantos membuat kehidupan selama sehari 24 jam menika untuk aktivitas, wonten nyambut damel, wonten ngaten-ngaten ngaten niku napa mawon, lali wonten ibadah. Berarti tujuanipun menika mboten tercapai, Bapak Ibu sekalian. Kados bapak-bapak napa ibu-ibu saat ini lagi usum gowes nyepeda. Misalipun sepedaan. Tujuanipun mangke misalipun teng pundi, Parangtritis ngoten nika. Tujuannya Parangtritis. Tapi ternyata dugi Sewon menika mampir warung nyoto. Wah, nika nyoto teng mriku, lajeng lali teng mriku, Bapak Ibu sekalian, karena asik ngobrol ngaten nika, wonten gorengan, wonten apa nggih, melupakan, Bapak Ibu sekalian, lali sehingga tahu-tahu, oh, wis awan ngoten nika, oh, sudah siang ngoten nika, baru, wah, niki ora sida teng Parangtritis ngoten nika. Orang juga begitu, Bapak Ibu sekalian, banyak yang lupa, tahu-tahu, oh, kok wis ngasar ngoten nika. Asar menika tegesipun sudah hampir napa? Meh maghrib nggih. Meh maghrib menika artinya sudah hampir habis usianya baru sadar. Niku nggih kathah sing ngaten nika, Bapak Ibu sekalian. Astagfirullahaladzim, wis ngasar ngaten nika. Untung sadaripun menika tesih ngasar. Menawi menyesalipun sampun maghrib, menyesalnya nanti di akhirat, naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Mila ayat saklajengipun menika ada peringatan, kita pirsani. Ada peringatan. Bismillahirrahmanirrahim. Aamintum man fis samai ay yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Apakah kamu merasa aman? Man fis sama, sesuatu yang ada di langit, ayyakhsifa bikumul ard, membalikan bumi, ngembruk ke bumi, fa idza tamur, dan bumi itu akan tamur. Kita bersani, Bapak Ibu sekalian. Apakah kita aman nek mangke Gusti Allah menika badhe napa naminipun menika, bumi nika diwalik? Diwalik nika maksudipun nika ngembruki tiyang ingkang teng dhuwur bumi nika. Kita bersani. Zamanipun orang-orang terdahulu menika, menawi wonten dosa menika napa, siksaanipun langsung. Siksaanipun langsung. Terus menawi wonten napa niku langsung wonten siksaan. Mulai zaman Kanjeng Nabi Muhammad dugi sakniki menika disimpen. Panjenengan nglampahi maksiat, nglampahi dosa tiyang nggih, tiyang nglampahi dosa maksiat menika tetep disimpen, mboten langsung, Bapak Ibu sekalian. Riyin langsung. Riyin langsung. Sekeca sik pundi? Mboten sing sekeca. Nggih. Jadi dulu itu langsung, Bapak Ibu sekalian, kita lihat. Kaumipun Nabi Soleh. Kaumipun Nabi Soleh menika. Karena Nabi Soleh menika, Masya Allah nggih. Orang-orang itu nyuwunipun sik boten-boten. Kaumipun Nabi Soleh menika. Kinten-kinten mekaten, "Eh Soleh, Nek kowe iki nabi, tolong datangkan kepada kami unta. Ning untanipun menika medal saking jerone watu. Terus wonten watu, watu, Bapak Ibu sekalian, gunung ngaten nika. Watunipun pecah, mangke teng lebetipun wonten unta. Nyuwun ngaten niku. Nyuwune ngaten niku, Bapak Ibu sekalian. Ning Nabi Soleh nggih nyuwun kali Gusti Allah ngaten niku nggih. Ya Allah. Ya Allah, ngaten niku. Kaumku minta seperti ini. Akhirnya pun Nabi Soleh niku sholat dua rakaat, kemudian minta kepada Allah, datanglah petir dan petir itu menyambar batu, batu pun terbelah dan teng lebetipun menika wonten untanipun. Ngaten niku, Bapak Ibu sekalian. Niki zaman riyin ngaten niku. Setelah untanya keluar, nopo mereka itu beriman? Boten. Boten. Nek belum tesih sae. Nek niki boten. Nggih, Masya Allah. Boten beriman, Bapak Ibu sekalian. Kata Nabi Saleh, "La tamassuha." Jangan sentuh unta ini. Karena ini adalah naqatullah. Niku untanipun Gusti Allah. Bukan unta sembarangan. Ngaten niku. Satu hari unta itu minum minum, kalau unta itu minumnya banyak nggih, Bapak Ibu sekalian. Minumnya banyak itu mereka tidak boleh mengambil air di situ karena khusus untuk unta. Khusus untuk unta. Tapi orang-orang itu nanti akan menerima air susu unta menika. Tidak boleh mengambil air, tapi boleh mengambil air susunya dan boleh dikonsumsi, boleh dimakan. Ini kurang hebat sangat nih kok. Satu kampung menika nanti. Dasar tiang-tiang boten iman, niku muncul pemikiran jelek. Nek seperti ini, awake dhewe ini ke dihapusi kali unta. Ngaten niku, Bapak Ibu sekalian. Dihapusi karo unta, padahal awake dhewe iki luwih pinter, ya, kira-kira begitu nggih. Ashqoha, nanti muncullah orang yang jelek di antara orang yang jelek menika. Naminipun Qidar bin Salid. Qidar bin Salid, oh wis nek ngene awake dhewe bunuh wae untane. Ngaten niku, Bapak Ibu sekalian. Akhiripun wonten tiyang nika mboten wani. Mboten wani. Mau membunuh itu tidak berani. Khawatir napa? Khawatir nanti kalau yang jrep ngaten nika orang tersebut nanti akan menjadi catatan sejarah. Oh, sing bunuh iki lho, sing bunuh iki lho, bunuh ngaten nika. Piyambakipun mboten wani. Ngaten nika. Akhiripun wonten ingkang tiyang ingkang ashqoha, tiyang yang paling jelek di antara orang yang jelek nika naminipun Qidar bin Salid menika dibunuh. Dibunuh menika mboten dibeleh nggih, Bapak Ibu sekalian, benten. Menawi dibeleh nika rak ten mriki. Lalu dagingnya bisa dimakan. Nek dibunuh menika wonten ingkang nyebat menika di kakinya, dilarani, disakiti dulu. Naudzubillah min dzalik, sampai kemudian napa, darahnya keluar dan lemas, akhirnya mati. Akhirnya apa? Nabi Soleh marah dan kemudian berdoa. Tunggulah thalathata ayyam. Tunggulah selama 3 hari, nanti akan datang apa, ngaten nika. Pun wedi piyambakipun menika. Satu hari muka mereka itu merah. Satu hari berikutnya hitam. Ngaten nika, wedi maksudipun ngaten nika. 3 hari ternyata datang angin. Angin, Bapak Ibu sekalian. Menika tiang-tiang menika kegawa angin napa, Bu? Lisus nggih. Angin lisus menika. Ngaten nika. Begitu ikut terangkat sampai atas, angin ini pun telas. Angin ini pun telas, lajeng mereka itu sama jatuhan bluk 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 ngaten nika. Dan jatuhnya itu kepalanya dulu. Binakhlin khawiyah, seperti pohon napa, pohon kurma tek ngaten nika, lajeng mbak krek ngaten nika. Niki pun. Nika siksaan datangnya itu saat itu. Nabi Lut alaihissalam menika hidup dengan kaum yang Nyuwun sewu, LGBT. Ini nggih, naudzubillah min dzalik, laki-laki senangnya dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan, naudzubillah min dzalik. Nggih. Tapi kita lihat endingipun, tanahnya menika dipun cungkil, kemudian dimbrukke ngaten nika menggunakan satu sayap dari sayapnya malaikat Jibril. Malaikat Jibril menika kagungan sayap nika naming 600. 600 sayap. Dan untuk membalikkan kaumnya Nabi Lut itu cukup menggunakan satu sayap menika, pangapunten, kados pundi? Kados dicuthik ngaten nika, cuthik lajeng dimbrukke. Dimbrukke, Bapak Ibu sekalian. Ayyakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Dimbrukke, Bapak Ibu sekalian. Kita pirsani. Dibalikan bikumul arda fa idza hiya tamur. Tamur menika mekaten. Menawi wonten kuda, unta ingkang napa naminipun nika dereng jinak niku rak sok mubeng-mubeng. Oh, ngoten niku mubeng-mubeng, Bapak sekalian. Dan orang itu takut. Ya kados niki lah, badhe mbeleh sapi nggih, Pak, nggih. Sok kadang sapinya juga ngamuk-ngamuk ngoten niku. Oh, itu muter-muter lalu keluarlah napa, debu ke atas mereka. Nah, orang itu pada takut sedaya. Nah, ini kok ingat disebut tamur. Bumi juga bisa seperti itu. Bumi bisa seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Apakah kamu merasa aman kalau bumi itu dibalikkan dan kemudian tamur? Ngaten nika. Niki pertanyaan ning mboten usah dijawab. Mboten usah dijawab. Apakah kamu aman? Ya, aku aman. Mboten. Apakah kamu merasa aman? Aku tidak merasa aman. Mboten usah dijawab. Tapi cukup dilakukan. Apakah kamu merasa aman dengan as-sama ayyakhsif aamintum man fis sama? Apakah kamu merasa aman dari Allah Subhanahu wa taala yang akan membalikkan bumi itu? Fa idza tamur, sehingga keluar debunya, sehingga muter ngaten nika. Mboten aman, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena yang membuat bumi menika Gusti Allah, ingkang damel rusak Gusti Allah, ingkang badhe damel kiamat Gusti Allah. Kita nggak bisa apa-apa, mboten saged napa-napa, Bapak Ibu sekalian. Tidak bisa apa-apa. Kita hanya bisa menikmati kenyamanan bumi menika. Dzalulan famsyu fi manakibiha. Tapi yang membuat nyaman itu kadang-kala membuat kita lupa. Ngaten niku maksudipun. Membuat kita lupa, Bapak Ibu sekalian. Karena saged mawon tiba-tiba terjadi gempa. Lah saged mawon toh? Bisa saja terjadi. Kita tidak pernah bisa memprediksi, nggih. Tidak bisa memprediksi, oh nanti tanggal sekian jam sekian badhe wonten gempa. Mboten wonten, Bapak Ibu, diumumke kali Mbah Haryo menika. Woro-woro ngoten niki pisan niku. Akan terjadi gempa hari ini jam sekian. Mboten wonten, Bapak Ibu sekalian. Tidak ada pemberitahuan. Nih, tidak ada warning, mboten wonten, tidak ada warning. Nih Bapak Ibu sekalian, maksudipun supaya kita itu, apakah kamu merasa aman? Kalau Gusti Allah menika membalikan bumi, mboten aman. Kita pirsani ayat saklajengipun. Menawi mboten mempan kalih apakah kamu merasa aman, wonten saklanjutipun. Am amintum man fis samai ayyursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Apakah kamu merasa aman oleh Allah Subhanahu wa taala kalau dia itu akan mengirimkan badai hujan ning watu, hasiban, hujan batu? Fasata'lamuna kaifa nadhir, maka kamu itu nanti akan mengetahui kenapa kamu mendustakan peringatan. Ngaten niku, Bapak Ibu sekalian. Riyin wonten tiang-tiang ingkang. Mboten iman kalih Gusti Allah zamanipun orang-orang sebelum kita, sebelum Nabi Muhammad SAW dan kita semuanya. Zamanipun Fir'aun, zamanipun Nabi Lut, zamanipun sinten malih menika ya, Abraham misalipun nggih. Kemarin kita sudah sampai di surat Al-Fil nih kalau wingi nika. Bagaimana Abraha itu dilempari oleh batu nggih. Batu ini pun mboten ageng, Bapak Ibu sekalian. Tidak besar. Kecil-kecil. Bahkan kecilnya itu seperti kacang hijau. Alit-alit. Boten kok gelondongan ngoten niku mbruk ngoten niku kena sirah boten. Tapi kecil. Nggih. من سجيل, nggih, حجارة من سجيل. Kecil mereka dibawalah oleh burung. Burung itu membawa tiga, satu di mulutnya, dua di tangan atau kakinya, jadi tiga. Kemudian dijatuhkan. Nek logika manusia, menawi logika manusia, jatuh benda alit menika kena angin pun kabur. Nggih. Kalaupun kena manusia, benda kecil itu mboten napa-napa. Tapi inilah azab dari Allah Subhanahu wa taala. Kinten-kinten, Bapak Ibu sekalian. Nek riyin sampun terjadi pada kaumnya Nabi Lut, sampun terjadi pada masa Abraha. Kira-kira bisa terjadi teng sakniki mboten? Saged, Bapak Ibu sekalian. Saged mawon. Milo أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا. Saged bisa terjadi sekarang nggih. Apakah kamu merasa aman? Mboten aman. Nggih. Tidak aman, Bapak Ibu sekalian. Artinya sesuatu yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kehendaknya Allah Subhanahu wa taala, terserah Gusti Allah. Terserah Gusti Allah. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Tapi ternyata tidak cukup dengan peringatan Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. ولقد dan sungguh telah terjadi, كذب mendustakan, الذين orang-orang, من قبلهم, من sebelum, قبلهم, من dari, قبلهم sebelumnya, sebelum kita. فكيف bagaimana mereka mendustakan, كان نكير dengan melakukan kemungkaran. Naudzubillah min dzalik eh. Naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Tiang gesang teng buminipun Gusti Allah menika menikmati setunggal ذلولا. Angka kalih menika mboten dipun suwun bayaran. Gratis tis. Napa wonten sing bayar panjenengan teng Gusti Allah? Mboten wonten, Bapak Ibu sekalian. Tidak ada bayaran, wonten pajak menggunakan bumi. Pajakipun kalih Gusti Allah satu tahun pinten ngoten iki mboten wonten, tidak pernah ada, Bapak Ibu sekalian. Tapi sudah diberikan fasilitas gratis dan semuanya, tapi kok berbuat mungkar, berbuat ingkar kepada Gusti Allah. Ini kira aneh. Itu aneh. Saya sering mengistilahkan mekaten. Panjenengan kagungan siti, punya tanah luas gitu ya. Tiba-tiba ada orang datang meminta kepada kita, "Pak, saya nggak punya rumah, saya orang jauh, boleh nggak saya tinggal di sini?" Ngaten nika. Lajeng kalih panjenengan, "Oh ya, jangan di situ, di dalam rumah saja," ngaten nika, karena kebaikan panjenengan. Kebaikan panjenengan, di situ kotor, jangan di halaman, sini masuk aja di dalam. Ngaten nika, Bapak Ibu. Panjenengan karena orang baik diberikan kamar. Diberikan kamar. Sudah hidup sehari, 2 hari, dia belum bisa kerja, kita kasih makan, kasih minum. Oh, kepanasan dikasih AC misalnya pun gitu. Dari AC kata dia. "Pak, mandinya di mana sana?" "Mandinya di kamar mandi." Kata niku. Semua kata niku. Panas-panas itu dihidangkan nopo buah-buahan. Kata niku, Bapak Ibu sekalian. Fasilitasnya diberikan oleh panjenengan kepada orang tersebut. Tapi tiba-tiba orang itu marah kalih kita. Marah kepada kita gitu. Karena urusan yang sepele mawon ngoten niku. Urusan yang sepele, marah sama kita. Oh, malah, oh, nek sing duwe iki tak bacok ngono, nyuwun sewu. Misalipun orang yang sudah diberi fasilitas, diberikan kamar, diberikan makanan, diberi AC niku mau kok marah-marah sama kita. Napa nggih pantes ngoten niku? Ya mboten pantes, Bapak Ibu sekalian. Saniki kita, Bapak Ibu sekalian, kita nggih sami diberikan fasilitas oleh Gusti Allah. Napa-napa mawon panjenengan nyuwun diparingi kalih Gusti Allah. Karena sifat rahmanipun Gusti Allah. Nggih. Kita saweg wau, saking wau dalu dugi sakniki tasih bernafas nggih, Bapak Ibu sekalian. Masih bernafas menika mboten bayar, gratis, mboten ngangge oksigen. Ngoten nika. Niku gratis tis, Masya Allah. Menawi teng rumah sakit pinten nika bayaripun, Bapak? Oksigen menika ukuran pinten nggih? Saya tidak paham gitu. Nah, itu bayar, Bapak Ibu sekalian. Cobi panjenengan etang saking lahir saniki sampun yuswa mbok menawi kawan dasa 50 60 mbok menawi nggih, dikalikan dengan rupiah. Sampun pinten cobi? Satu tabung berapa, Pak? Pak sinten? Kinten-kinten satu tabung itu harganya berapa? 200-an nggih, kinten-kinten nggih, katakanlah 200 ribu misalipun mereka. Untuk berapa jam? Untuk berapa jam, Pak? Kinten-kinten. Satu malam. Nah, misalipun satu malam 200 ribu satu malam. Berarti 24 jam menika dua botol, dua nopo tabung. Katakanlah 400 ribu, 24 jam menika 400 ribu. Menawi setunggal bulan 30, berarti kali dua nggih 60 nggih. 6, Masya Allah. Nembe sebulan, Bapak Ibu sekalian. Padahal panjenengan gesang pun pinten tahun? Sudah sangat banyak. Niku fasilitas pun gratis. Pun gratis. Ning ngoten nika biasanya sing gratis, sing nyaman menika membuat kita lupa. Membuat kita lupa. Gusti Allah mboten nyuwun bayaran, mboten. Panjenengan nek dipun tagih menika, kula mboten kiat, Bapak Ibu sekalian. Mesti motor saya sudah tak jual, sepeda tak jual, nggih bayar oksigen mawon menika. Sudah nggak mampu, Bapak Ibu sekalian. Nggih. Yang seperti itu masih menentang Gusti Allah. أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. Nauzubillah min dzalik, Bapak Ibu sekalian nggih. Jadi kita ini harusnya ibadah. Ibadah mawon sakjanipun nek pun dipun ukur kalih nikmatipun Gusti Allah menika mboten cekap mlebet surganipun Gusti Allah. Misalipun ngaten. Kita sedaya misalipun umur 40 50 lah ngaten mawon. Umur 50 menika ingkang diagem ibadah menika saking umur pinten? 1 tahun pun ibadah dereng. Nggih. Misalipun umur 50 gitu ya. Ibadah kira-kira umur gangsal welas misalnya nggih. Berarti dari 50 menika dipotong 15, berarti 35. 35 tahun. Dari 35 tahun panjenengan mboten nate sare. Wonten sarenipun, Bapak Ibu sekalian. Ada sarene. Nggih. Berarti sarenipun menika gampangipun setengah. Nggih. 35 diambil separonipun 17 tahun, 17 setengah. Nggih. Ingkang 17,5 tahun menika napa nggih panjenengan ibadah terus? Mboten, wonten ngalamun barang. Wonten ngalam, wonten nonton TV, wonten apa ingkang wonten ibadah. Pinten kinten kinten 17,5 tahun menika ingkang dipun agem bener-bener untuk ibadah. Sakniki misalipun betul satu hari itu ibadah kita menika salat pinten menit? Gangsal nggih, Bu, nggih. Nek kula kirang ya. 5 menit lah katakan menika nggih. 5 kali 5 namung 25 menit. 25 menit. Padahal wekdal kita menika 24 jam. Yang dipakai untuk ibadah ini kan namung 25 menit. Kecil banget ngaten nika. Dereng mangke dipotong kali ngrasani. Ngaten-ngaten nika. Masya Allah, sekedhik sanget. Mila menawi dipun etang menika nikmat Gusti Allah kali ibadah kita menika dereng cekap. Dereng cekap. Wonten setunggalipun kisah. Wonten tiyang ingkang protes. Nika sebagai pelajaran mawon. Critanipun menika piyambakipun sampun sedo. "Hai malaikat, hai malaikat, kenapa saya dimasukkan ke surga?" Piyambakipun mlebet surga, Bapak Ibu sekalian. Nggih. "Kenapa saya dimasukkan ke surga? Apakah karena ibadah saya?" "Bukan. Kamu masuk surga itu karena rahmatnya Allah." Ngoten niku. Protes piyambakipun. "Ya Tuhan, ya Tuhan, ya malaikat, saya itu sudah beribadah 1000 tahun." Sampun, Bapak Ibu, 1000 tahun zaman riyin. 1000 tahun piyambakipun menika. 1000 tahun menika ibadah terus, mboten kados sing 17 tahun niki wau. Ibadah terus menika. Lajeng critanipun ditimbang. Ditimbang dengan satu telinga. Maksudipun dengan kenikmatan yang diberikan dalam satu telinga menika. Nika ibadah ingkang 1000 tahun, lajeng menika telinga satu mawon, kenikmatan yang diberikan lewat telinga maksudipun ngoten nika. Ternyata, Bapak Ibu sekalian, mekaten. Jomplangipun mekaten. Ibadah ingkang 1000 tahun menika dereng napa-napanipun kalih nikmat telinga. Sama nikmat telinga setunggal mawon dereng kalih. Dereng mripat. Dereng irung, dereng mulut dan seterusnya, Bapak Ibu sekalian. Dereng mboten cekap, Bapak Ibu sekalian. Apakah yang seperti itu kita tidak bersyukur kali Gusti Allah? Kedahipun kita bersyukur. Ada orang yang sudah tidak bersyukur malah nentang, malah menantang Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Apa cara menentangnya? Mboten purun salat. Niku sudah menentang Gusti Allah. Nggih. Melakukan kemaksiatan niku sudah menentang Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Zaman rumiyin menika wonten tiyang ingkang mboten percaya kali Gusti Allah. "Mana Tuhan? Mana Tuhan? Mana Tuhan?" ngaten nika. Piyambakipun menika ndamel menara, menara inggil, Bapak Ibu sekalian. Lajeng menek teng inggil menika mendhet panah. "Mana Tuhan, mau aku bunuh?" ngaten niku. Tuhan mau dibunuh ngaten niku. Jadi dia menganggap bahwa Tuhan itu seperti manusia. Kelihatan terus kemudian bisa dimatikan, bisa dibunuh. Naudzubillah. Ini pengingkaran tiang-tiang saat derengipun kita. Kira-kira di tahun-tahun kita ini wonten mboten tiyang ingkang ngaten nika? Wonten, Bapak Ibu sekalian. Wonten ning bentukipun benten. Naudzubillah nggih. Naudzubillah min dzalik. Kita insya Allah termasuk orang-orang yang iman dan insya Allah mangke mensyukuri sedaya nikmatipun Gusti Allah. Bapak Ibu sekalian, kita lajengaken. Walaqad kadzdzabal ladzina min qablihim fakaifa nakir nggih. Walaqad, dan sungguh ada, kadzdzaba, orang-orang, kadzdzaba yang mendustakan, alladzina orang-orang, min qablihim sebelum kita, fakaifa kana nakir, bagaimana mereka itu mendustakan dengan melakukan pengingkaran, naudzubillah. Kita pirsani. Kita bersani. Setelah diberikan peringatan dengan bumi, apakah kamu merasa aman dengan bumi yang nanti akan dibalikkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Mboten mempan. Ternyata ada orang yang tidak mempan. Allah memberikan lagi am amintum man fis sama. Bagaimana Allah kalau menjatuhkan hujan batu? Wonten ingkang mboten mlebet ngaten nika. Sekarang kita lihat, awalam yarau ila thairi fawqahum saffati wa yaqbid ma yumsikuhunna illa rahman innahu bikulli syai'in basir. Apakah kamu tidak melihat ila thairi, pada burung, fauqahum, yang terbang di atas kamu, sofat? Sofat menika mekaten, napa naminipun menika, membentangkan sayapnya, nggih. Wayaqbid, wayaqbid nika mekaten, sak sampunipun mekaten mangke wayaqbid. Ha, napa basa Jawanipun, Bu? Ngene ka ngepak-ngepak ngaten nika, lajeng rak ngaten iki, napa jawinipun? Jadi mengembangkan sayapnya dan menutupkan sayapnya ngaten nika. Sofat menika mengembangkan, lajeng wayaqbid menika nutup, mengatupkan, ngatupaken ngaten nggih. Kita bersani, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian, barangkali dengan melihat burung itu orang itu jadi tersadar. Jadi tersadar ngaten. Mengapa burung itu bisa terbang? Karena punya sayap, Pak Jamal. Andaikan manusia punya sayap, manusia saged terbang? Boten. Kenapa tidak bisa, Pak Jamal? Karena otot-ototnya benten. Otot-ototnya beda dengan burung. Andaikan otot-ototnya sama dengan burung, apakah manusia bisa terbang? Boten. Karena tulang manusia dengan tulang burung ini benten. Tulang burung ini bolong. Bolong, Bapak Ibu sekalian. Nek tulang manusia itu ada isinya. Wonten isinipun, nggih. Maka berat tulang dengan bulu burung itu berat bulunya. Nek panjenengan nika napa nggih, nyembelih burung nika, nah, dikumpulke kalih tulangipun, tulangnya dikumpulkan, ada tulang kaki, tulang apa dikumpulkan, niku ditimbang berat bulunya. Kabarnya begitu. Kula dereng nate. Katanya begitu. Makanya kemudian burung menika enteng. Enteng, Bapak Ibu sekalian, nggih, enteng bisa terbang menika, Masya Allah. Kita bersani. Mengepakkan sayap menika bahasa Arabipun sofat. Sofat nggih. Lajeng mengatupkan itu wayaqbid. Wayaqbid nggih. Bapak Ibu sekalian, kita bersani. Kenapa disebutkan sofat lebih dahulu? Lajeng baru wayaqbid. Burung menika, Bapak Ibu sekalian, sakjanipun selama 24 jam burung menika kathah terbangipun, banyak terbangnya atau banyak mencelokipun? 24 jam burung menika teng pundi-pundi mawon gitu. Banyak mencelokipun apa banyak terbangipun? Masa sih burung terbang terus, katanya kesel. Sakjanipun, Bapak Ibu sekalian, burung menika walaupun punya sayap, nempelnya itu, hinggapnya itu lebih banyak daripada terbangnya. Paling nek terbang menika 5 menit, makanya mencelok. Ngoten nika, gitu. Lalu terbang, kecuali yang pindah migrasi nggih, saking pundi, wah, niku memang terbang jauh ngoten nika. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, jadi walaupun dia punya sayap, tapi sesungguhnya terbangnya itu lebih sedikit daripada mencelokipun. Daripada mencelokipun. Makanya nek tingali ngangge bahasa Arab, sofat menika artipun, bukan artinya, itu namanya isim. Nggih. Wa yaqbid niku namanya fiil. Nggih. Menawi sofat menika isim, menika sesuatu yang permanen, sesuatu yang mesti, nggih. Wa yaqbid ngepak, napa namanya, ngincupke nika namanya temporer. Aduh, niki rada aneh. Nah, ngaten mawon. Sik gampil. Jadi burung yang terbang menika mboten wonten cagakipun. Tidak ada napa naminipun, nggih, tidak ada yang mengendalikan kecuali Gusti Allah. Illar Rahman ma yumsikuhunna illar Rahman. Jadi terbang mereka mboten wonten sing nyangga, mboten ditaleni, digantung mereka mboten. Terbang. Nek kita mikir, Bapak Ibu sekalian, Masya Allah, nggih. Bisa terbang seperti itu gitu. Mila manusia ini kok pengen tiru-tiru. Pengen terbang menika wonten manusia ingkang damel suwiwi, Bapak Ibu sekalian. Damel suwiwi percobaan. Percobaan. Niku naminipun Wright bersaudara ingkang nyiptakaken pesawat pertamanipun menika. Nyoba ndamel anu, Bapak Ibu sekalian, kepak-kepakan menika. Tapi naminipun tiyang barat, Wright dan Wright, tiang dua orang bersaudara yang menciptakan pesawat terbang. Niku belajar kalih tiyang Islam. Belajar kalih tiyang Islam untuk membuat pesawat. Tapi si terkenal niku tiyang barat. Padahal pertama kali yang menciptakan ide untuk terbang ini tiyang Islam. Tiyang Islam. Tapi sejarah mengatakan siapa pencipta pesawat terbang? Wright. Gitu. Padahal mboten. Padahal mboten. Nanti kita pirsani, nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Keinginan untuk terbang ini karena memang manusia itu diciptakan mempunyai keinginan-keinginan menika, nggih. Harusnya menyadarkan kita. Harusnya menyadarkan kita kalau pesawat, kalau burung menika walaupun terbang kemana-mana tetap ada yang jaga. Tetap ada yang ngopeni, inggih punika Gusti Allah. Harusnya sadar, nggih. Mangkene panjenengan mirsani, oh, wonten burung menika sofati wa yaqbid. Nah, menika sofat menika ngaten nika, wa yaqbid menika mekaten. Niku tadabburipun. Nggih. Jadi tidak ada sesuatu yang tidak ada kendali dari Tuhan. Niku mboten wonten. Tidak ada kendali kecuali dari Allah. Kita pirsani. Ma yumsikuhunna illar Rahman. Tidak ada yang mengendalikan, tidak ada yang nyonggo kecuali Ar-Rahman. Kenapa Allah sebutkan Ar-Rahman? Mboten Allah. Ma yumsikuhunna illallah nggih saged. Tapi Allah mboten, ma yumsikuhunna illar Rahman. Tidak ada yang mengendalikan kecuali Ar-Rahman. Berarti Ar-Rahman menika artosipun Maha Kasih Sayang. Berarti burung terbang itu karena kasih sayang Allah. Kita hidup itu karena kasih sayang Allah. Kita itu bisa berjalan itu kasih sayang Allah. Kita bisa melihat itu kasih sayang Allah. Sedaya, Bapak Ibu sekalian. Karena Ar-Rahmanipun Gusti Allah. Kasih sayang. Dados Gusti Allah menika sayang dumateng kita. Sayang, sayang dumateng kita. Nggih. Semua diberikan, bahkan untuk manusia. Alam semesta menika diciptakan untuk manusia, Bapak Ibu sekalian. Karena apa? Kasih sayang Gusti Allah. Nggih. Sesuatu, nyuwun ngapunten kala wingi sampun, nggih. Marah itu bisa menciptakan sesuatu. Bisa menciptakan sesuatu. Kasih sayang juga bisa menciptakan sesuatu. Contoh. Tiyang marah. Neson. Padu ngaten nika nggih. Lalu terjadilah perang. Oh, perang tuh ya. Nah, misalkan satunya itu melempar batu gitu. Satunya melempar piring. Jadilah piring terbang. Piringnya pecah gitu. Nah, itu marah itu bisa menyebabkan piring pecah. Nah, saat ini kasih sayang. Kasih sayang juga bisa menciptakan sesuatu. Apa? Alam semesta menika nika karena kasih sayangipun Gusti Allah. Boten karena kemarahan Gusti Allah. Bukan karena kemarahan Gusti Allah, Bapak Ibu sekalian. Terus kita nika disayang kalih Gusti Allah. Ning menawi sampun disayang, kita mboten kok lupa sampun. Oh, dumeh dikasih sayang, ada fasilitas, ada ini enak, semuanya lali kabeh. Sampun, Bapak Ibu sekalian, nggih. Karena ada kasih sayang dari Gusti Allah. Nggih, kita habiskan ayat ini. Wektalipun sampun telas. Innahu, sesungguhnya Gusti Allah, bikulli syai'in, terhadap semua, terhadap sesuatu, basirun, maha melihat nggih, maha melihat. Terus sedaya napa-napanipun menika dipun pirsani, dilihat, dipantau oleh Gusti Allah, Bapak Ibu sekalian. Walaupun kita berada di tempat yang sunyi, di kesendirian, panjenengan masuk kotak, ngoten nika. Masuk kotak, kemudian kotaknya dikunci, mboten wonten tiyang setunggal-setunggal. Tapi tetap Gusti Allah menika pirsa, Bapak Ibu sekalian. Maka orang yang baik itu adalah orang yang beramal ketika ramai dan orang yang beramal ketika sepi, sami niku tiyang yang sae. Kadang-kadang kita mboten, Bapak Ibu sekalian. Ketika rame amalipun sae. Tapi nek dhewean mboten. Nah, melihat tiyang ingkang sae menika beramal ya ketika sepi, ketika sendirian tetap beramal, menawi rame tetap beramal. Niku ingkang sae. Nggih. Contoh, menawi panjenengan salat berjamaah teng masjid, wonten salat sunnah. Nggih. Wonten salat sunnah dua rakaat sak derengipun napa sak sampunipun misalipun. Nek teng omah, nek salatipun teng omah mboten biasane. Salatipun ingkang wajib mawon, misalkan zuhur. Aku urung salat zuhur padahal wis meh 2:30 ngoten niku. Monggo piyambakipun salat niku salat zuhur mawon, mboten wonten salat dua rakaatnya ngoten niku. Nah, niku contoh kula nggih, sanes panjenengan. Nek panjenengan mboten. Panjenengan mesti langkung sae. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wektalipun sampun telas nggih, kita dugi ayat nika mawon, ayat 19, insyaallah mangke kita lajengaken Sabtu ngajeng insyaallah. Monggo Bapak Ibu sekalian, kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.